Ganteng niku ngangen nih. Duh, temenan. Ganteng niku ngangen nih. Ganteng niku. Ibu cakmu ganteng temen lah. Jadi kepeng. Bismillahirrahmanirrahim. Hunggo hunggo tri hunggo. Ono giling soko kiblat papat. Tumbakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu ilu panas pati bajul barat saso saksi, wewe kumbel gendruwo kunti tuiling netowo kaki towo. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghurri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim taqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma wa qala aidan awlan nas bi yawmal qiyamah aksaruhum alayya salatan amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum rasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati pemerintah desa wonten ing Tambak Mulya sanipun keluarga besar pengurus takmir Masjid Baitur Rahmah ngarsanipun Romo Kiai Abdul Rashid ngarsanipun Romo Kiai Abidal Diri dan sedaya segenap jajaran keluarga besar wonten ing ranting Tambak Mulya Dewan Suriah dan Vidya Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPBNU ingkang tansah kula hormat sanggyaning para sesepuh pini sepuh haji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembeting praja pandam pandeming kawula dasih song-song agung wonten ing Tambak Mulya ngarsanipun Bapak Kepala Desa Bapak Basuki. Dalas doyo jajaran merangkatipun pamong prajanipun Pak Basuki dalas doyo Pak
Pak Carik, Pak Kadus, Pak Kaur, Pak Irwe, Pak RT, Sedoyo perangkat, semua perangkat, KP perangkat, seluruh perangkat, serta semua perangkat seperangkat alat sholat dibayar. Sah. Ingkang tansah glugur mandi sanggyaning poro rawuh jamaah. Tidak lupa grup hadroh sumtuturor. Saking pundi mas? Saking mboten asmanipun? Aryad. Grup hadroh sumtuturor. Cek low. Cek low. Cek low. Pancen aman-amane wong niku kudu nganggo sanad ora langsung Kanjeng Nabi ben ora pedhot nang tengah dalan. Iya. Ben ora pedhot nang tengah dalan. Soale niki langsung maring Kanjeng Nabi lan nek niki lewat para kiai bukti ning nganggo kabel. Biasa nek langsung karo Kanjeng Nabi rata-rata konslet. Rata-rata konslet. Lah niki kudu lewat perantara lantaran para ulama, para kiai sing nglewati jalur para alim, para kiai sanadnya kepada tabiin, kepada sahabat, nembe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati lan sedaya para jamaah warga masyarakat Tambak Mulya Kecamatan Buring Kabupaten Kebumen ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat mustamiin mustamiat rahimakumullah. Allahumma wangga kula dherekaken menekung pun sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat mila dunia mungkin bincang wonten akhirat. Amin. Allahumma ya rabbal alhamdulillah. Rata-rata acarane muludan, rajaban, sya'dranan, ramadanan akhiran an akhiran an mulut dan berarti wulane wulan mulut ketika digawe acara dikatakan acarane mulut dan wulane wulan rajab nek wulan rajab digawe acara-acarane rajaban ramadan wulane barang digawe acara-acarane jenenge ramadanan syawal wulane barang digawe acara terkenale acara syawalan. Lah nang kono tahlil itu wujude itu barange barang digawe acara-acarane tahlilan. Selawat wujude bendane barang diwaca barang digawe acara-acarane Yasin, Yasinan, tahlil, tahlilan, burine an dalile masyarakat puring, nek burine an artine barang dipake, utawane barang dinggo. Quran wong nyatane ana Yasin, ana. Quran wong nyatane ana tahlil, ana. Quran nyatane ana solawat, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Seneng apa kon seneng tahlil karena manusia besok ditakonin karo malaikat biasane perkara lambe meneng kabeh sing dadi seksi adalah kabeh sekujur tubuh siji nomor loro adalah urusane karo kanca batire besok malaikat takon kulon jenengan ora mung kulon jenengan tok tapi takon karo kanca batire karo tanggane. Inilah sirinya ono kalimat manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sapa wonge sing iman karo Allah lan dina akhir fal yukrim jarohu, hendaklah dia mulyak-mulyakna tetangganya, mulyakna tanggane.
duwe adi presiden lah wong nyatane nang Jakarta, duwe adi gubernur lah nyatane nang Semarang, tapi wong sing paling dekat dengan kita tetap ora liya adalah tanggane. Ana mriyang-mriyange kula jenengan sing pertama ngerti tur tilik njujuki bubur adalah tanggane. Ana ilang ayam bebek pitik kebo sapi lan sapa nunggalane sing pertama ribut nulungi tanggane. Udu cere dulure sing dadi pre, udu cere dulure sing dadi gub. Ginapa nggih? Nah, wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu, lan sapa wong iman Allah lan dina akhir hendaklah dia mulyakna dhaifahu, tamu-tamune, mergane saben-saben tamu kuwi nggawa barokah. Kemudian teka maring sing duwe umah, misale ana tamu teka wonten ing Tambak Mulya, wonten Tambak Mulya niku dosane sing duwe umah dikukuprep digawa karo tamune dibuang sak dalan-dalan, tapi ketika rawuh ngebruki barokah, ketika bali tamune nggawa dosane sing duwe umah dibuang sak dalan-dalan, barokah nyambung tali silatur. Allahumma mulut-mulut dan rajab-rajaban sadran-sadranan, kemudian kenang apa wong kon seneng talilan yasinan dibiasakan sejak dini, besok lambe meneng peteng dedet lambe neora ubah orang mucap apa-apa. Sing dati seksi kebiasaan kulo nalikane nang alam dunya, sing dati seksi sing bisa ngucap kebiasaan nalikane urip nang Tambak. Takoni malaikat menrobuka lidah senenge tahlilan, lidah senengane zikiran, dengan sendirinya ngucap kepenak menrobuka Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Apa maning seneng kembul majelis taklim seker mania? Apa bu? Ditakoni malaikat menrobuga kaya Syekh Habib Syekh Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Takoni karo malaikat mannabiyuka, lisan kebiasaan solawatan dengan enteng orang mau diperintah, dengan entengnya kita mengatakan mannabiyuka ya Rasulullah salamun alaik ya Rafiq. Al-Fatayyaji ya Radal Alami ya Uhayl Al-Juwa Diyal Garami Uribe Ayam Rumong Asaman Tunungi Rasa tanda yen iman sabar narima najan pas-pasan kapetin akhir saking pangeran. Allahumma shalli ala Muhammad. Tahlil Yasin solawat nang Quran nyatane ana, terus kenang apa nang Quran orang ana tahlilan, karena tahlilan kue basa kebumen, barang tahlil diwaca arane acarane lagi ngapa kang tahlilan. Yasin diwaca lagi ngapa yuk yasinan, solawat diwaca lagi ngapa mas solawatan. Nang Quran ana tahlil, nang Quran ana yasin, nang Quran ana solawat. Tapi nek menolak tahlilan, menolak yasinan, menolak solawatan, tegese ora gelem maca yasin, ora gelem maca tahlil, ora gelem maca solawat, berarti pada baitue katok, ora gelem katokan. Duwe kaos ora gelem kaosan, duwe topi ora gelem topian, duwe sempak ora gelem sempakan. Mergane mburine an artine barang dienggo. Lah inilah kita ndere Jam'iyah Nahdlatul Ulama,
diajari, dibiasakan oleh para kiai, kon pada senang tahlilan, kon pada senang zikiran, kon pada senang solawatan, ben besok ditakuni malaikat dengan mudah kabeh pertanyaan saking para malaikat. Allahumma memperingati Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rata-rata kalau acaranya muludan itu yang digunggungaken adalah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Nggih napa nggih? Kon nyonto Kanjeng, kon niru Kanjeng, kon menjadi kita mensuri tauladani napa akhlake Kanjeng Nabi. Cuma nek perkara nyontok. Mendingan no. Kalah kan jenenge pemanasan, Bu. Iya, urung medang urung apa langsung munggah sih? Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nek kalimatnya adalah lagun kana lagum fi rasulillahi uswatun hasanah, kon jarene nyontok karo Kanjeng Nabi, niru karo Kanjeng Nabi, nyontok Kanjeng Nabi, niru Kanjeng Nabi, kata-kata kiye empuke ngungkuli getruk, empuke ngungkuli roti, empuke ngungkuli barang sing empuk tapi dilakoni abote luar bi gal yakutu bainal hajar. Kita bersama Kanjeng Nabi seperti mutiara di antara batu-batu, watune kula jenengan, mutiarane Kanjeng Nabi. Lah watu dipaksa kon nyonto muti, watu dipaksa kon kaya muti, abot apa bot, angel apa angel. Mulane ben ora angel kudu nganggo sanad, kudu nganggo kabel, ora langsung Kanjeng Nabi. Ayo kita pokok rusak kaya gegenan rusak ulama-ulama langsung Kanjeng Nabi. Kita bakal konslet bisa ngerti sunnah Nabi kaya ngapa ya jarene para kiai, bisa ngerti carane maca Quran ya jarene para kiai, bisa ngerti Nabi, Nabi kan ora duwe dosa masulin lah, bisa ngerti Nabi ora dosa kang sapa ngertine ya kang kiai, ya nyatane dari kiai. Nabi niku maksum terbebas dari segala dosa dosa Nabi. Dan tidak bisa mulanya ada unen-unen, laula murabbi lama arofna robbi, laula ulama lama arofna al-ambiya. Nekulon jenengan ora perkara para ulama, ora perkara murabbi ruhina guru kita, kulon jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laula ulama, kalau tidak ada ulama di puring, lama arofnal ambiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Nek ora nana kiai, nek ora nana wali-wali ne Allah, bisa jadi hari ini kita isi nyembah kayu watu, isi nyembah kayu gede de sing nyembah marani kayu, marani watu, dilayan apa-apa karo dijaluki patang nomor persis. Oh ya Allah, mulane barokah wonten kiai sing ilmunya para kiai sambung kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mulane ayo kita nderek muludan kowe kon belajar sejarah. Sejarah penting-penting. Contoh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam duwe kagungan putri namine pun Sayyidah Fatimah, dinikah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah duwe kagungan putra namanya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jari jalur Sayyidina Husain. Husain punya putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, punya putra Sayyid Muhammad Baqir, punya putra Sayyid Ja'far Sadiq, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Ahmad Al-Ubaidillah, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khalil Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, mlebu maring tanah Jawa. Wali Songo generasi pertama Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, wong Jawa kaya inyong.
duwene hana caraka data sawala pada jayanya maga batanga mulane sing asli jarene guruku lembah sing asli bahasa Jawa kuwe asline bahasa Cilacapan Kebumenan tapi Kebumen ngapak soale sing asli bahasa Jawa sing kuna niku tetep sing nganggo a le sing nganggo o sego lungo kebo ya kebo pang masa kebak kaya tuku kebak kepriwe ndurane 7 bulanan tuku kebo lunga sega lenga sida dan sebagainya itu aslinya bahasa Jawa sing kuna lah sing bahasa Jawa sing kaya niku Mas Purworejoan kaya priwe atawa Purwojongetan niku kulon progonan niku setelah era zaman Sultan Mataram III, Sultan Agung Hanyokrokusumo, beliau adalah seorang santri. Beliau cinta dengan budaya Arab, cinta dengan orang-orang Arab, cinta dengan huruf hijaiyah. Nangkono ana gha, po, bo, ana sing o, cinta dengan po, gha, bo, dan sebagainya. Akhirnya diserap sampai ke tanah Jawa, nganggone o, lunga, lungo. Sida, sido, sega, sego. Orang ngandel kita buktikan lagi huruf hana caraka tetep mun ini a hana caraka data sawala bisa ne dadi ho ketika ana taling tarung nembe dadi ho no nek ana taling tarung dadi ne no mulane butuh bisa ne dadi u nek ana suku dadi i nek ana wulu bisa ne dadi nek ana wignyan bisa ni huruf mati nek ana pangkon tapi nang kono ana taling ana tarung nembe dadi konsonan o mulane sing asli bahasa Jawa kuna adalah daerah Kebumen ngulon termasuk gene nyong Cilacap armari ngendiri kak wis madang apa urung ngene ya niku kan begitu lho kentang ya ya lunga lungo sega sego sida sido lawang lah masa lowong lah ngapa-ngapa nih ya Allah itu setelah era Sultan Agung Hanyokroko Somo lah niki generasi Wali Songo pertama adalah Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir wong Jawa wong duwene hana caraka nganggone ya tetep hana caraka kon ngucap sinten wau Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir kangelan wong kadung ilate hana caraka kepenake ya Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro niku kagungan putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondri terkenal ya Sunan Gresik. Gresik punya putra namanya Syekh Ali Rahmatillah Ngampel Surabaya Sunan Ngampel. Ngampel kagungan putra namanya pun Sayyid Makhdum Ibrahim yang namanya Sunan Bonang Singgawe Gamelan. Bonang punya adik Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Drajat Singgawe Tembang Mocopat Cacai 11 Imbuane Buyut Cangkah Wareng Udek-udek Kantung Siwur Tarangan Bodol Getebok Bosok kawenane Sunan Drajat. Bonang Drajat punya murid namanya Raden Mas Sunan Kalijaga Raden Mas Sahid murid beliau kathah beliau murid kathah sing jalur apa Mas jalur keraton ya murid Sunan Kalijaga yang membuat keraton gede namanya Keraton Mataram namanya Ki Gede Mataram utawa Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan putrane Ki Ageng Henis, Henis putrane Ki Ageng Sela, Sela putrane Ki Getas Pendawa, Getas Pendawa putrane Bondan Kejawan, Bondan Kejawan putrane Brawijaya V, raja terakhir Majapahit. Raja Majapahit pertama nama namanya Raden Wijaya menikah dengan Gayatri. Gayatri niku putrane Kertanegara. Kertanegara putrane Ronggowuni. Ronggowuni putrane Anusapati. Anusapati putrane Tunggul Ametung. Raden Wijaya putrane Lembutal. Lembutal putrane Maeso Cempoko. Cempoko putrane Maeso Ngateleng. Ngateleng putrane Ken Arok. Matene Tunggul Ametung. Mulane dadi tangga aja pada sengit-sengitan. Mbok menawa dadi besan.
Lawis kue lu tunggul amat tung dipateni kan arok sengit kan akhirnya balas dendam anaknya tunggul amat tung namanya Anusapati. Anusapati mateni sapa? Mateni Ken Arok, anaknya Ken Arok yang dari Ken Umang namanya sapa? Tohjoyo. Mateni Anusapati. Tohjoyo dipateni karo Rangga Wuni putrane Anusapati. Berarti kan balas dendam. Mulane inilah anak kalimat mas misalnya nyong bocah nom ya memang nom. Terus ngapa? Lah nek anak kalimat lo jual gue beli ke priwe? Wong nom. Nek wong tua sih wong tua, wong nom kaya nyong geduga ora pra yoga. Ngantem balik ngantem bocah nom. Nutuk balik nutuk bocah nom. Ngepret balik ngepret bocah nom. Ngambung balik ngambung bocah nom. Sorry ya diambung tok ya mo ya. Roge. Sorry. Lenggi ngantem balik ngantem iya, nutuk balik nutuk iya, ngepret balik ngepret iya, bocah nom. Wajaza usayiatin sayiatun misluha wong en ora kurangan dalil. Kula mboten marahi balas dendam tapi wong nyatane ana dalile kepriwe. Ngantem balas ngantem nyatane ana dalile. Wajaza usayiatin sayiatun misluha elek balas elek asal impas. Ya sudah impas sudah sah. Ngantem ya ngantem, nuduk-nuduk, bales-bales sesuai dengan apa sing dilakoni. Ngantem balik ngantem, nuduk balik nuduk, kecuali ngantem balik ngambung lah kayong rapas. Kayong ora, ora sesuai sih. Ngantem ngantem, nuduk-nuduk, pisan-pisan, pindo-pindo, sudah selesai. Tapi, anak tapi nih, nek niku dilakoni hasilnya dendam ora rampung-rampung. Ya kaya contohnya itu mapel tunggul ametung, duwe bojo ayu jenenge Ken Dedes. Ken Dedes digawa Melayu bawahane dewek jenenge Ken Arok gara-gara pupu murub. Duh, niku sih ceritanya gara-gara Ken Dedes niku numpak kereta kencana ketika remudunkan cincin jarit. Di urung reti bune nyampe penasaran pupu murup kayak ngapa ya. Yalah, loh biasa lah, biasa. Loh ketika siapa mau? Ken Dedes, ya dasare ayu, trahing kesumpo rembesing matu tece sing anggoro, wari, nyatane putraning rojo, putraning wong gemien, wong guna, wong sing ahli tirakat, nyatane ayu, nyatane bojone akuwu, nyatane bojone pejabat lah gampangane, kemudian nyatane ahli gentur tapane, japas, serana, tapak, kecekelapik, mulane ora mokal, wajahe murup, segalane kayong cerah, sen bersinar melong-melong meling, meling tanpa skincare. Nek wong siki kan memang ayu, putih skincare, tapi kan sikile polang. Dhuwur putih, melong berlub. Nek kempole koreng tok. Alah. Lho, sapa sing jenenge Ken Dedes ayuning ayu digawa lunga perjalanan melakukan perjalanan numpak kereta kencana digawa oleh kusir kuda waktu itu jenenge Ken Arok. Monggo tuan putri kula turi pinarak mandap mudun kang kereta kencana tiba bakang ngisor jenenge kang ngisor si tuan putri kang dhuwur otomatis mudune ya karo cincin jarit. Semakin dhuwur ambal-ambalane semakin cincing lek dhuwur lecin cincing keton dhuwur-dhuwur-dhuwur ana jere pupu murup ora mung putih tapi jarene lek kita pikir pupu murup kaya ngapa ya. Apa kaya lampu neon ya beriwe ya Allah putih wah ya Allah lah mudun Ken Dedes lah Ken Arok kaya kaya ati nih kaya jaran bedal kaya jaran ucul bedal bedala gelem ora gelem bisa ora bisa Ken Dedes kudu tadi bojoku mengamalkan si ire wong Jawa senajan geling-gelingan gunung wong tresno mesti ngulati nyabrang segara wetang segara suwuk lebur lolo
sun langkoni. Lho kan kalimatnya seperti itu. Senajan keling-kelingan gunung karang bolong, wong tresna mesti ngulade nyabrang segara wedang. Lebur lolo paribasan kerebutan karo bendarane ora masalah, lebur lolo sun lakone umpama ora kelakon ngupaya suka mati terjadi rebutan bojo kende des digawa melayu tunggul ametung dipateni nangken arok tel terbunuh. Apakah selesai begitu saja? Mboten, anaknya tunggul ametung sapa mau anu sopati nyebut ora trimo balas dendam mateni ken arok anake ken arok sing jenenge toh joyo mateni anu sopati anake anu sopati sing jenenge ronggowuni nyebut ora trimo mateni toh joyo balas dendam sing ora rampung-rampung. Walaupun ngantem balas ngantem sah, mateni balas mateni sah, tapi hasilnya adalah balas dendam sampai anak putu dendam ora rampung-rampung. Turnik balas dendam hukume kepenak, ngantem tinggal ngantem, nutuk tinggal nutuk gampang. Sing paling ngebut mengamalkan sing dilakoni lampai Kanjeng Nabi adalah dalil kedua, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Ki sing ngebot banget tapi ganjarane gede cara Kanjeng Nabi. Faman afa, barang siapa memaafkan, wis abot nang kono tambah maning berbuat baik kepada mereka. Wuluwe abot wis awe pangapura karo njujuki sego. Jujuki panganan, kan abot maning lagi ketemu be males apa maning jujuki warna warna oke kan seperti itu abote luar biasa. Tapi Gusti Allah nyapakan ganjaran gede, innahu la yuhibbul dzalimin, Gusti Allah ora seneng wong sing dolim. Dilara-laran jeng Nabi ora tau mbales, dikapak-kapak jeng Nabi ora tau ngapa dilara-lara ditukari Kanjeng Nabi ora tau bales mung mengamalkan faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan wis abot banget, ngapurane wis abot banget, tambah lagi berbuat baik kepada sing nglarani kita luwih abot maning. Tapi nang kono ganjarane gedhe ning ngungkuli gunung rong gunung, ngungkuli jagat sak isine ganjaran saking Gusti. Kaya Kanjeng Nabi dilempar pakai batu oleh orang-orang Taif, Kanjeng Nabi berdakwa dilempar batu wong Taif sampai berdarah-darah Kanjeng Nabi, sampai Kanjeng Nabi berlari bersembunyi ke kebun anggur waktu itu ditawani karo malaikat. Jeng Nabi kulomboten trimo, inilah hati-hati dadi wong aja gampang larani sapa-sapa. Ono tembungan trima sing ngawaki ora trima sing momongi. Jeng Nabi ditawari oleh malaikat, Jeng Nabi kulomboten trima jenengan dilara-lara jan kulomboten trima. Malaikat siap-siap nggawa gunung, nangkono ana gunung Semeru, ana gunung Slamet, ana gunung Merbabu, ana gunung Merapi dan sebagainya, gunung Tugel dan sebagainya, nangkono digawa oleh malaikat siap-siap mbalang wong Taif. Dibalang gunung akurat bakale mati kabeh, modar kabeh. Tapi jawabane napa? Sampun kula balang napa Kanjeng Nabi? Aja, nek kae wong Taif dibalang karo gunung, mengko yo mati kabeh pending kepeng kabeh. Nek wong kono mati kabeh engko nyong ora duwe harapan wong Taif ana sing mlebu Islam. Tapi mun kesangeten Kanjeng Nabi, kesangeten kebangetan lah. Tapi ini kembutan manut kalian jenengan saiki kae wong kae ora mlebu Islam ora apa-apa, mbok menawa anake besok ana sing mlebu Islam. Lah nek generasi anak dereng ya mbok menawa putune ana sing gelem mlebu Islam. Jeneng Nabi bukan mbales malah jeneng Nabi ngangkat tangan donga, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kuntum kalamai ya siya uwari ya Husayn al-Bani gal yusri
كنتك لمن يا عواري يا غسين الباني قال يسري وانت أهل الناس في نظري جل من سواك يا قمري يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشاني والدرجي يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشاني والدرجي عن بدي يجير العالمي يا أهيل الجود والقرمي ayat Quran kabeh nemewu punjul nama dosa wita krungu ayat Quran kabeh nemewu punjul nama dosa wita krungu sing sewu nerangake perintah sekehe wajib partulan sunah sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng ingkang beni يا رسول الله سلام عليك يا ربي يا رسول الله سلام عليك يا ربي عن بديك رضى العالمين sing sewu nerangake tulaga supaya ngerti tur manjing dada sing sewu nerangake tulaga supaya ngerti tur manjing dada kang 500 nerangaken halal lan haram dijaga temen satus inget tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur satus inget tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalini ayat sing disalini tinutur Kadu kalamaya siya awari Ya Husain Muhammad Alhamdulillah. Loh coba walaupun nutuk bales nutuk Mas ana dalile. Kayak ya Mas kaya gue. Mateni bales mateni ya ana dalile nutuk-nutuk ya ana dalile ngapa-ngapa ya nyatane ana dalile walaupun ngantem bales ngantem karena jiwa muda. Gedugo ning kurang merayu go ngantem bales ngantem iya nunduk bales nunduk iya tapi nyatane wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha wong wis ana bukti contone nyatane dadine bales dendam sing berlarut-larut bales dendam sing ora rampung-rampung ya iku nalikane tunggula metung duwe anak kanusopati duwe anak ronggowuni duwe anak kertanegara kertanegara duwe anak watun diantaranya adalah Gayatri Gayatri kemudian dari jalur Kenarok sing mateni adalah dari jalur Ken Umang yang namanya Tohjoyo tapi waktu itu dari garwo Ken Dedes lho kan wis diboyong nang Kenarok Ken Dedes dinikah dibojo kemudian punya anak namanya Maeso Wongateleng duwe putra Maeso Cempoko duwe putra Lembutal Lembutal nurunaken Raden Wijaya lah Raden Wijaya menikah karo putrane Kertanegara
Gayatri dibojo nurunaken datine mojo pahit. Mojo pahit niku Raden Wijaya punya putra namanya Jayanegara. Jayanegara duwe adi jenenge Tribuana Wijaya Tunggadewi nurunaken hayam wuruk sampai ke bawah sampai Brawijaya 5 nurunaken banyak putra diantaranya tadi yang saya sebut jalurnya adalah nggih niku wujude Bondan Kejawan duwe putra Getas Pendawa duwe putra Ki Ageng Sela duwe putra Ki Ageng Ngenis nis duwe putra namanya Ki Ageng Gede Mataram Ki Ageng Pemanahan duwe putra Pemanahan naminipun Danang Sutawijaya terkenal panembahan Senopati duwe putra Adi Prabu Hanyokrowati kagungan putra naminipun Sultan Agung Hanyokrokusumo punya putra Amangkurat 1 punya putra Sri Susunan Pakubono 1 punya putra Amangkurat 4 Mataram dipecat zaman Amangkurat papat dipecat jadi dua Jogja karo Solo Jogja Mangkubuanan Pakualaman Solo Mangkunegaran Kasu Nanan sing tengah Yogyakarta Hatiningrat Sultan Hamengkubuwono 1 Gendhi Hamengkubuwono 2 Gendhi Hamengkubuwono 3 istrinya namanya Raden Ayu Mangkorowati punya anak namanya Raden Mas Mustohar namanya Raden Mas Mustohar bareng gede namanya Raden Mas Antawiryo lahir 11 November 1785 namanya Pangeran Diponegoro yo pejuang agomo yo pejuang nusantara mulane cinta dengan agomo ya cinta dengan negoro cinta karo negoro ya kudu cinta karo agomo koyos sinten Pangeran Diponegoro yo seorang santri ya seorang ulama ya juga pejuang Nuswantara tumbakane jaran gagah banget pakainya sorban putih pakainya udeng putih numpak jaran karena jaran simbol gagah jaran niku gagah lanek wong lanang niku ganteng mulane nyung diarani gagah emoh lha apa bedane karo jaran nek ganteng kan beda lho bedane apa Mas Ulin ganteng ganteng karo gagah gagah benteng jenengan perlu motor kira-kira kau yang mau ini apa ganteng nampok gagah gagah perlu mobil dhuwur ganteng nampok gagah gagah perlu jaran gagah rambut edak ya si rambut edak jaran bu jaran rambut erodo dawan niku apik buntu tewus apik sangat tumpakin nangol para pejuang rin gagah banget ngelor ngidul separan paran hebat gagah tapi orang ganteng soalnya nek ganteng adalah wong lanang nang puring niku ganteng bedane apa nek gagah niku kaya wujuding jaran kaya wujuding motor kaya wujuding kendaraan gagah umah gagah meger-meger tapi nek wong niku ganteng apike ganteng aja mung gagah ganteng niku ngangeni tuh temenan ganteng niku ngangeni ganteng niku, ya bocah ku ganteng temen lah, jadi kepengen nyangoni kan iya kuwe lah, lah nek gagah caran gagah, motor gagah, mobil gagah, umah gagah, candi meger-meger mula nenek gawe umah petungannya kan papat nih mbah siji bumi, loro candi, telur rogo, papat sempoyong lah nek ana ana candi, maknanya apa? Gagah gede meger-meger, gagah meger-meger, gagah orang ganteng lan nek sipate wong lanang ya apike ya ora gagah tok tapi yang ganteng maksude nyenengi mung nyawang tok lah bocah kok dadi kepengin nyiwit masane ya niku nyenengi banget lho niku alhamdulillah lah pramila niki lah alon-alon nyonto langsung Kanjeng Nabi kok yo awrat sanget wong ana watu kok dipaksa kon niru muti ya ra jangankan niru Kanjeng Nabi Bu wong niru ulama niru sahabate saja kita kabotan niru Sayyidina Ali ketika salat samparane dipanasi ora kerasa rasane kapan bar rampung salat Sayyidina Umar pernah tertancap anak panah jleb didudut waktu semono urung ana puskesmas puring urung ana apotik, urung ana dokter praktek dereng lha pripun jawabane Sayyidina Umar padahal tertancap sedangkan pucuke anak panah mboten lurus tapi rada bengkok otomatis nek didudut ya ketarik daginge banget ing larane jawabane Sayyidina Umar napa Sayyidina Umar sahabat
tulung nggih ditutut dicabut tapi mengko nalikane aku salat ya nggih soalnya nek sekiki jelas selara banget lho Rin kan urung ana dokter urung ana bius urung ana apa ya sudah saestu obat biusnya adalah ketika salat saestu Sayyidina Umar sing gagah katos niku pinter katos niku ketika salat Allahu akbar alon-alon dieksekusi dibedul alon-alon sing meringis-meringis malah sing dudut sing keweden malah sing dudut sing kaya-kaya kerasa lara malah kaya minggring-minggring kaya sing dudut sing ditutut biasa saja menikmati sholatnya lagi bercinta karo Gusti Allah lagi bermunajat karo Gusti Allah lagi berjumpa karo Gusti Allah seneng saja wah, orang mikiri dibedul alon-alon lah kenapa? Barang rampung sholat ditakoni ya Umar, apa? Mboten sakit, sakit apa? Lu ditutur lu rambutan sakit, ora. Kenang apa ora lara ya Umar? Mergane aku lagi berjumpa dengan kekasihku, lagi berjumpa dengan napa zat sing maring aku sehat, maring aku rezeki, maring aku urip lan mati. Gusti Allah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Masa yo laki-laki lagi ketemu zat sing mau gede, esi mikiri perkara napa? Anak pan, anak esi mikiri lara neng dunya niku malah sing kelara lara sing dudut niku Sayyidina Umar Sayyidina Ali dipanasi sambaran neng nalikane sholat ora kerasa panas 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 bersolat terampung niku Sayyidina Umar niku Sayyidina Ali alhamdulillah niku lonjenengan nek sholat teng Baitur Rahman kepripun Allahu Akbar ana tawon kira-kira fokus bacaannya apa fokus tawone ngaku dek-dewek laya Allahu Akbar pikirannya belunyang nampak BLT yang suka poronyong ya masih mikiri BL BLT Allahu Akbar yang suka beri ke kondangan piranyong ya Isa Allahu Akbar nek wingi ketonyong dolule mung mi telu. Iya, diumbang-umbangi mung kuwe. Wis mikiri perkara kondangan niku sifat kula jenengan mulane alon-alon, mulane tadi ada simbol kenang apa kok kados niki nganging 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 sing apik sing tetep nganggo kabel karena maksude ini kan maksude turunan maksude maksude adalah dadi wong ra bisa langsung Kanjeng Nabi melompat Kanjeng Nabi ndak bisa tetep kita butuh alat tetep kita butuh jembatan tetep kita butuh perantara tetep kita butuh sanad jalur keilmuan yang ilmunya kita kepada kiai, kiainya sampai kepada kiai sampai kepada tabiin, sampai kepada sahabat, sampai kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabi saya, ayo niru langsung Kanjeng Nabi. Ndak bisa. Bukan ndak bisa, kita sing ora mampu langsung maring Kanjeng Nabi. Kita yang tidak mampu menafsirkan Quran karo akale dewek. Kita sing ora mampu nafsirakan hadis karo akale dewek. Menafsirkan sunnah karo akale dewek. Nek nafsirakan kitab karo akale dewek bisa jadi salah. Kenapa? Mulane ana wong mas dening rika urung bojo-bojo jebule gara-gara salah maca kitab. Sing kudune an-nikahu sunnati uli maca an-nikahu santai. Mulane ora bojo, bojo gara-gara salah maca kitab sing kudune an-nikahu sunnati malah macane an-nikahu santai. Ya santai banget ora bojo-bojo. Alhamdulillah. Nah, pramila niki ada pesan dari panitia pembangunan rehab Masjid Baitur Rahman panitia Mas Kiai mangke nyuwonten kotak miter. Miter pundi, Pak? Miter mriko. Alhamdulillah, monggo Mas, kita selawatan ngagemi selawat saking kitab Durratul Fawaid karangan punya Haji Umi Sa'adah ben kula jenengan kesasaban barokah Allah safa ngate Kanjeng Nabi lan karomah karomah wali-waline Allah wabil akhos Sunan Kalijaga Allahumma. Allahumma katuran mas-mas panitia, ibu-ibu panitia, kodakipun teng mriki krihin karena kula sing nyekel mik sing perintah ya aja mung perintah-perintah tho. Teng kula rin nggih. Oh giring, mbok kan orang gawa. Monggo, meniki.
ya lipat tangsak semen lah ya. Allahumma shalli ala Muhammad, mari Mas, bismillah. Allahumma dadi. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Muhammad itu Rasulullah.
Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Berarti kon belajar sabar. Sabar niku wonten kalih. Sabar gue ana loro. Nomor siji sabare Nabi Ayub alaihi salam. Nomor loro sabare Nabi Yusuf alaihi salam. Sabare Nabi Yusuf niku napa Mas? Sabare Nabi Yusuf adalah al-imsak ma'al qudrah. Menahan diri walaupun berkuasa, menahan diri walaupun bisa, menahan diri walaupun mampu. Ketika Nabi Yusuf digoda Zulaikha, Zulaikha nyatane ayu, Zulaikha nyatane istri raja, ya nyatane ya perawatan, Zulaikha nyatane si enom tur ayu, bojone pejabat. Nabi Yusuf nyatane yo ganteng, Nabi Yusuf nyatane yo mbangir, Nabi Yusuf nyatane yo bagus, yo putih mbangir. Rada gondrong sithik. Lah, Nabi yo Yusuf yo bagus, yo ganteng, nom tur bujang. Lho. Niki Nabi Yusuf. Lah waktu itu kan lho. Nabi Yusuf nyatane bagus ganteng tur bujang, jenenge bujang arep apa wong. Saking gampange, saking mampune, tapi Allah mengajarkan al-imsak ma'al qudrah, menahan diri walaupun mampu, walaupun kuasa. Ya kaya pejabat, duwe kekuasaan, duwe kewenangan, sing ala tahan. Kon memang belajar sabar, aja urung wayahe, aja udu duweke, aja udu hake, belajar sabar. Sabare wong duwe lantaran nahan di diri. Nomor loro sabare Nabi Ayub, memang gelem ora gelem kudu nglakoni. Diparingi sakit, gelem yo sakit, ora gelem yo sakit. Purun nggih sakit, mboten purun nggih tetep sakit. Wong pancen kon nglakoni. Gelem ora gelem anane begitu. Gelem ora gelem pancen kudu nglakoni kaya Nabi Ayub alaihi salam. Oh, dadi sabar kowe ana loro, maksude sabar siji, kita jane bisa tapi menahan diri, udu duweke urung wayahe, urung wektune. Atau udu duweke udu hake sabar, udu duweke sabar, udu kita mampu. Ngantem Mas mampu, tapi aja daripada mengko balas dendam, aja mampu ngantem dipiting ditutuk, mampu kita bentrong, mampu balas dendam, mampu tahan mbok nganti terjadi nopo balas dendam sing berlarut larut, kan begitu. Menahan diri walaupun mampu, itu sabarnya Nabi Yusuf. Nomor 2 sabarnya Nabi Ayub, gelem ora gelem pancen kon nglakoni, purun mboten purun nyatane pancen kon nglampahi. Sabar wonten loro niku pramila, dua-duanya Nabi Muhammad juga melakoni Bu. Sabare kaya Nabi Yusuf njeng Nabi nglakoni, bisa tapi tahan, yaitu tadi ketika diomryongi oleh malaikat arep digempur karo gunung wong-wong Taif, tapi njeng Nabi ngendika tahan. Ojo mengkonek dipateni, aku tidak punya harapan umatku neng Taif. Menahan diri walaupun mampu, sekali perintah mongsora rampung ngomong Taif, mongsora rampung ngomong, menahan diri walaupun mampu jeng Nabi Muhammad. Nomor 2 adalah sabare Nabi Ayub, jeng Nabi yang lakoni ketika ditinggal oleh paman tercinta, oleh istri tercinta secara berturut-turut. Ditinggal garwa tercinta Sayyidah Khadijah, padahal beliau adalah benteng dakwah kanjeng Nabi, jalur dalam, yaitu perkara ekonomi. Apabila ada embargo dari orang-orang kafir, Sayyidah Khadijah tampil untuk jadi benteng dakwah kanjeng Nabi. Loh, kan begitu. Kemudian dari jalur paman Sayyid Abu Talib, beliau adalah benteng fisik kanjeng Nabi. Ana wong ngarep ngelarani kanjeng Nabi, tapi kayang apa geting kesengit karo kanjeng Nabi. Orang-orang waktu itu masih melihat paman beliau yang wibawa ojo
kita lihat Abu Thalib, kita pandang beliau Abu Thalib ada rasa ewuh pekewuh kepada Sayyid Abu Thalib. Dua-duanya meninggal, dua-duanya wafat. Kanjeng Nabi tergoncang fisiknya, tergoncang pikirannya, mulanya dihibur oleh Allah lantaran peristiwa Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah. Mulut ba'da mulut Jumadil awal, Jumadil ula, Jumadil sani, cara jawabnya ya Jumadil awal, Jumadil akhir, Rajab, Syaban. Rajab ini konten peristiwa green, pituliku Rajab green, pituliku Rajab jeng Nabi Muhammad melampat dalu koyo kilat, Allah paring iku mu'jizat, di derek nih Jibril malaikat. Niku kan goro-goro sebelum berangkat Isra Mi'raj jeng Nabi ditinggal dua benteng tercinta, dua benteng terkuat, yaitu Sayyidah Khadijah istri tercinta sekaligus benteng perkara ekonomi. Apabila ada embargo, ada bak nopo pengal di blok tentang jalur ekonomi, niku Sayyidah Khadijah tampil. Nomor dua jalur fisik, walaupun geting kaya ngepokara kanjeng Nabi, orang-orang Quraisy masih melihat senapa, orang-orang kafir waktu itu masih melihat paman beliau esir duwe riku, esir duwe pekewuh. Lah ketika dua benteng sudah tidak ada, gempuran semakin merajalela, gempuran semakin besar, betapa beratnya dakwah baginda Rasul ketika ditinggal oleh dua nopo benteng dakwah. Belum mulane ono acara Isra wal Mi'raj, dihibur kanjeng Nabi, berjumpa dengan Allah, tumurune nopo perintah sing limang waktu, maune seket waktu, maune 50 waktu. Ketika selesai 50 waktu, jeng Nabi mudun langit berapa itu bertemu dengan Nabi Ibrahim. Karena Ibrahim adalah Khalilur Rahman, ya sudah, coro gambangane Allah maring perintah ya dipikir karo Gusti Allah. Ibrahim begitu mudun maning langit berikutnya ke bawah bertemu Nabi Musa. Nabi Musa ya rada ngeyel, tapi wong nabine Allah ya Allah seneng. Kepriwe Muhammad, anu niki Nabi Musa perintah dari Allah, apa perintahe? Seket waktu salat. Priwe? Seket waktu? Nggih, umatku sing gedhe dhuwur, begagae kaya-kae, be urung tentu mampu seket waktu, apa maning umatmu? Kaya niku ngendikane Nabi Musa, cara gampangane ya kita ketone ya rada disepelekna karo nabimu Musa. Nabi Musa itu umat gede dhuwure kaya kae, Nabi Musa ngendika be urung tentu mampu, apalagi umatmu Muhammad. Akhirnya apa? Terus pripun Nabi Musa? Munggah maneh nyuwun karo Allah korting. Korting limang waktu. Berarti gari pira? 45 waktu. Sampun Nabi Musa dikorting pira Muhammad? Limang waktu. Siakeh, jaluk maning kortingan maning. Korting mengmunggah maning, jalur korting setiap munggah di korting ping lima, setiap munggah korting lima, munggah korting lima. Kang mongko Nabi Muhammad oleh Nabi Musa diperintah munggah mudun ping sanga, sanga ping limang waktu 45, seket dilongi 45 gari limang waktu. Apa enggak nih di korting maning? Lo ternyata itu sudah dikorting bu, mulane ada sholat wajib bagi Nabi, sunnah bagi kita, nopo diantaranya tahajud. Bagi Nabi itu wajib, bagi kita cukup sunnah lah, kita cukup melakoni sing fardu, sing limang waktu. ISLAMI ingin S selamat, L laksanakan, A ajaran, M Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I Isa, S subuh, L luhur, A asar, M maghrib, ngelakoni limang waktu insyaallah selamat dunia nelan selamat akhirate. Amin Allahumma. Uripe bahagia kuncine siji tok, aja gampang deleng nikmate wong liya. Tapi mas nyong pengen deleng nikmate wong, gue ngapa? Gue motivasi, ora apa-apa. Mulane ulama sok ngendika, kowe seneng karo apa, ndak masalah didongani. Wong bisane mung dongan-donga. Addu'a silahul mu'min. Doa adalah senjatanya orang yang beriman. Doa ada dua. Siji doa yang dilafalkan. Nomor dua doa yang ditafaulkan.
ana wong bangun omah dhuwure ketika remayu ana gedang setundun iki gedang sepek soalnya gedang setundun gawane angel gedang sepek gedang setundun ditelan nang dhuwur ana gedang ana tebu ana kelapa itu adalah doa yang sedang gawe omah. Terus nomor loro adalah ben mengko tukange ora dadak mudun goleki panganan. Lah ini bolak-balik munggah mudun mangan-mangan ya ora ketunggul dadi umah ketunggul mudun mudun goleki panganan. Mula channel nandur ke tukang ke mangan nandur bae. Niku terus mali pertanyaan terutama anak-anak nek bapak-bapak simpun boten butuh anak-anak sing padha bertanya kali kula Mbah Mas Ulin nggih saya mau tanya terutama anak-anak kampus pripun karena modern sih tang letih kali kula Mas mumung jenengan kan ngerti Jawa ya setitik-titik Mas orang ngerti Jawa ngerti sora setitik-titik wong Jawa ya paling ora ya ora rane yang ngerti Jawa setitik ora ketang sedih setitik pripun maksude iki Mas. Kae bapak e kula, ibune kula, atam bae kula, kadangkala nek ndonga kudu nang kamar ana kembang menyan, ana kembang menyan, ana kembang menyan, apa enggak nek ngempani setan ya Mas? Tak jawab kaya kiye, setan siki Mas ora doyan kembang, setan siki doyane duit. Contohnya apa? Setan gepeng HP, ngeledak. Setan gepeng kiye empane ora kembang empane duit pulsa duit kuota duit cas-casan duit genti kertu duit kabel-kabel duit apa-apa duit kepengin ayu duit skincare scarlet lipstick de nganggo kene sugih kawat bendrat kaya apa jenenge sing ditekuk ngene wae lho. Apa sih bulu mata, duit. Men kene alise kaya kelabang, set, duit. Perawatan be butuh, duit setan sih ki Mas ora butuh. Kembang menyan, terus lek kepri Mas Ulin. Kaya mulane jagong, nggih jagong grok. Karo tek wedange apa tek wedange, wedange jenenge wong jagongan kan ora patut nek ora wedang wetek, mbok kaya wong padu sih. Kaya wong padu akhire medang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rasanya kayak mantan kelapa apa ya Mas? Seger bu, alhamdulillah. Es, ya metang, yang jagung, jagung, ya metang. Bok, orang metang bok darah ni bok padu kan kayak gue. Ya metang, metangan apa kayak topokan udut. Takon apa Mas sampean? Gue mikir Mas, mbak ini nyong nek arep donga, kok ya anak kembang, anak menyan. Ini kepri gue macaran jenengan. Kayak gue bro, jagung, re, jagung. Yeah. Japa serana tapa. Japa donga. Wong donga ud'uni astajib lakum. Dongao bakal dijabah, nyuwuno bakal diparingi. Nomor dua serana. Seranane apa? Kembang menyan. Ra ora nembahmu ngempane setan ora. Kue adalah simbol kie kembang. Ya anggur ya. Iya Pak Nyong ya ora lereng mripate. Iya ya. Aduh, api-kaping manikin jot kresek Mas. Lah, kue ya Bu ya. Kembang telon di sini napa Bu? Mawar, kenanga, kantil. Mawar, kenanga, kantil itu adalah doane mbahmu yang di wujudkan dengan benda, ekspresi doa kita yang diwujudkan dengan benda. Itu doa kita, Pak. Itu doa kita, Bu. Cuma dilambangkan, cuma diwujudkan. Ini loh isi hatiku loh ya Allah, isi hatiku loh niki wujude. Napa? Mawar, kenanga, kandil. Urip nang puring kon eling. Mawar uripe mawarna warna. Apa bae ana? Sing gede ana, sing cilik ana, sing lemu ana, sing kejenengan sentimen karo nyong. Ngomong gering fasih banget, gering.
kabeh-kabeh ana modele nang Tambak Mulya apa-apa ana. Mulane mereka nang puring apa-apa ana Bu, modele kon pada kenanga uripe terserah kita kenangana ya kenangene nang kene ngaji solawatan hormat Kanjeng Nabi mengko balik nyolong pitik monggo terserah terserah monggo monggo ngelakoni barang A yang mangga barang B monggo kabeh duwe sebab akibat masing-masing sing penting kembange kembang kantil atilan pikiran kumantil ngarso dalam Gusti Allah kumantil ati lan pikiran ngraso ing badan kabeh jeroan mukjizat dadi pedoman napa mukjizat agung Quran minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman mukjizat paling besar bagi Rasul adalah Quran. Walaupun Jeng Nabi punya mukjizat membelah bulan iya, tapi malah Jeng Nabi wedi nek mukjizat yang di luar nalar. Beliau takut kaya Nabi Isa, mukjizate di luar nalar sampai pecinta nih Nabi Isa mengatakan Isa sebagai anak Tuhan. Kan begitu, karena berlebihan anggone duwe mukjizat ngemek wong mati langsung urip. Karena apa? Saking begitu mukjizat Nabi yang berlebihan. Nomor dua, jeng Nabi niku takut soalnya nek mukjizat turun kau sampai umatnya pada orang manut, maka Allah punya alasan untuk mengazab mengazab umat itu. Diparingi mukjizat ke orang ngandel bae, Allah punya alasan untuk mengazab orang-orang atau kaum tersebut. Dinai mukjizat orang percaya, Allah punya alasan untuk mengazab. Begitu mulane Allah, mulane Rasulullah niku ya kagungan mukjizat kathah, cuma baginda Nabi niku paling seneng mukjizatnya adalah mukjizat Al-Qur'an. Tidak ingin mukjizat yang lebih dari itu, beliau suka, beliau lebih cinta, beliau lebih seneng kalau mukjizatnya wujude Al-Qur'an, karena dengan Qur'an bisa menyadarkan orang-orang yang belum sadar, bisa nyuargakna wong sing urung ngambasu warga barakae Al-Qur'an. Soale kalau mukjizat yang di luar logika, di luar nalar le manungsa, jeng Nabi takut kaya kasuse Nabi Isa, karena begitu mukjizate di luar nalar semua, nguripna wong mati begitu kan, mencetak lemah dadi emas, gawe ki begitu. Wah, pengikut pecinta nih sampai menisbatkan beliau seperti itu Tuhan, seperti anak tuh Tuhan, saking luar biasa mukjizat Nabi Isa alaihis salam. Maka jeng Nabi bukan orang seneng, tapi lebih seneng apabila mukjizatnya berwujud Al-Qur'an. Mulane mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman barokah Al-Qur'an. Alhamdulillah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyarti wa'ad daranti adban zayyaji radal alami ya uhayl al-jurati wal-garami ya uhayl al-jurati Allahumma shalli ala Muhammad.
Nggih, dideleng bocah cilik-cilik. Bocah cilik-cilik kenang apa di sawang nyeneng na imut-imut mergane bocah cilik kurung duwe dosa. Kue nek bocah umur pitung wulan, umur telung tahun, lan nek bocah umur pitung bulu tahun kue udah bocah, kue njelai. Yalah, bocah-bocah lho bu sawangan, bocah cilik ngapa-ngapa nyeneng na ngapa-ngapa mbombongi bayi apalagi bayi ngompoli ya malah di alam lah ngirim esok-esok ngirim tege bening ke bocah seneng mergane bocah urung duwe dosa kembali ke pengajian mawar kenanga kantil terus mas gue bilang menyan kepri menyan yeah. Menyan wong Arab yang bakar menyan jaru-jare sing duwe menyan wong Jawa tok. Wong Arab ya duwe menyan bukhur dibakar tumbangi maring apa mas areng jenenge apa kae ya gue ditumbangaken teng areng ditumbangaken bamba ya bamba dibamba ditumbangaken karo bu bukhur mengko ngebul-ngebul niku niku maknanya adalah gandane wangi bin khusuk kene lagi nyuwun karo Allah ya sing khusuk salat ya sing khusuk enggane kene Allahu akbar ono bagi telepong sapi telepong jaran ora khusuk mulane dibakaraken menyan itu bukan ngempani setan mboten siji ben wangi jenenge ben menyan napa pak basa aluse menyan sekul petak gondo arum niku ben arum wangi suasananya ceria mbombongi jeng nabi seneng sing wangi malaikat seneng sing wangi lan nek bangsane setan senengi sing lecit banger batin setan tempat di tempat sing lembab-lembab setan niku lah niku wangi nomor dua simbol kukusik kukusing dupa kang kumelun kelun-kelun munggan dur ing awet gumu biar madangi jagat simbole baru kemunggan dur dijabah karo pangeran Gusti Allah itu maknanya seperti itu simbole dadi bukan kembali setan boten ana tungo yang dilafalkan bahasa Arab monggo bahasa Arab silakan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Nek santri sugian salatan tunajji nabiha min jamil ahwali wal ahwat wa taqdila nabiha min jamil hajat. Dungo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa anna 'abduka wa ana 'ala 'ahdika. Allahumma anta salam. Dungo lafal kita bahasa Arab monggo. Ana sing takon lan Mas lan nek bahasa Jawa kepriwe? Monggo, bahasa Jawa, bahasa Cina, bahasa Arab ndak masalah monggo. Tapi kenang apa kita kon belajar bahasa Arab, mergane pertanyaan alam kubur ya bahasa Arab penduduk swarga ya rata-rata benceng nganggo bahasa Arab belajar alona alon. Quran pakai bahasa Arab kan begitu mulane alon-alon sinau bahasa Arab loh barang atau niku bahasa Jawa ngguntung orang masalah kayak mbak-mbak riin mbak-mbak mitang-mitang kali kulok masulin kenyong ngarep takon ngarep butuh takon apa tukar kamru siap mbah beripun mbah niku lanek misalnya wong Jawa ndongane bahasa Jawa apa orang masalah orang masalah bahasa Arab, bahasa Jawa, bahasa Jepang, bahasa Cina ora masalah. Ana putu arep lunga Jakarta. Mbae dijaluki pendonga. Putune njaluk donga maring kakine. Ki, njaluk dongane. Ya wis ngana arep maring ngendi? Maring Jakarta. Wis ngana muga-muga nang kenal langka papa. Mangkat seminggu bali ngumah. Priwe dol dening Bali, Bali nang kenal langka papa. Bali. Mula nindonga ya sing cangkep wis muga-muga le nangkana ranana alangan wulunga ranana alangan padukan apa-apa anane minggari seger waras rezeki sing kempulur sing kepenak Allahumma ana sing lewi niku maning napa mbah kula nyuwun disuwuk kudu pantai suwuk kula nyuwun disuwuk didongani ana sing jempol kiwa disembur ana ana sing mrikene disembur ana ana sing kuping kanan iki ditamu ana ana sing bun-bunane bun-bunane ya nek loro lenek bun-bunane pitu disuwuk ana lah niku dongane kaya niki Mas pripun boleh bahasa Jawa dipakai tapi kudu ana pager pager ngarep pager mburi tengah-tengah bahasa Jawa ndak masalah
pager ngarep bismillahirrahmanirrahim pager mburi saking kersane Gusti Allah. Contoh misalnya kula dipamiti putu besok. Iya sih. Contoh Bu Mbah Ulin ana wa. Nyong jaluk dongane Mbah. Wis ngene jagong krok kisirai bocah cekel jeng. Ora gamam-gamam, ora gamam-gamam. Bismillahirrahmanirrahim. Arep ngendi kowe bocah? Maring Tangerang arep ngapa? Arep mulut kerja. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hunggo hunggo tri hunggo. Ono giling saka kiblat papat. Tumbakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi, wewe gumbel gendruwo kuntitul netowo kaki towok. Duh, kan iki doang nek. Gunggo hunggo trigonggo, ono giling saka kiblat papat, tumbakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi, wewe gumbel gendruwo kuntitul netowo kaki towok. Aja nyrowok marang putuku sing ana tengere iduku putih. Kuwi anger sing lumrah, sing ora lumrah kan cuk. Dadi nang kene kaya gerager. Ya Allah, kontrol banget nang kene ya Allah, Mbak, Mbak. Wis ngana bocah mangkata, semoga-moga siliramu neng dalan kepanggio kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi serono raharjo selamat laku jantramu selamat-selamat saking kersane Gusti. Berarti menggambarkan apa? Menggambarkan la haula wala quwata illa billahil aliyil. Kuwi nggo magri benteng ati imane wong Jawa, depan belakang tengah-tengah monggo. Arep sampar wangke tali wangke monggo sing penting arepe bismillah mburine saking kersane Gusti Allah alhamdulillah. Maning ge masing sebelah wetan takon Mas nyor takon nggih kanger wong hajatan wong mantu kanger nyong tak deleng-deleng bocah-bocah ibu-ibu sing padha ora takon anu wedi takon mbok wedi apa moh takon iki pripun sih. Niku ibu nikula ngermantu mbak ikula nek mantu ngarepen teratakan ana wit gedang karo tebu ana getebok karo gedangnya karo wit tebu. Niku si pripun ya Mas takon karo mbak ora wani takon karo ibu ne jare gede-gede ku nyebar ngerti lah. Kayak gini Mas, doa yang ditafaulkan dengan benda itu adalah doanya yang punya rumah untuk anak mantu sing teka. Misalnya jenengan puring anak wadon. Anak wadon kan nampak, anak lanang buang. Kaya wis tau. Mulane iya. Oke, bocah wadon. Anak wadon jenengan puring, ya puring ya puring, puring. Oke, bocah lanang, iya bocah lanang. Ibu ini pikiran yang anak-anak, mungkin lagi nyekel mik bocah lanang ya. Lah, laku, duk. Lah, sedurung ini pengantin lanang kang cilat sap tekan set. Ini kan di babak karo wit gedang karo tebu disit nang kono. Kue maknane pengantin putri, wong tuane ngomong tapi disimbolkan le gedang tebu yo le. Nopo bu, nopo pak, mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang. Aku wis mantep ayo mlebu wit gedang karo tebu. Tapi kan masyarakat Tambak Mulya urung marem nek urung sing sing ana hiasane. Akhire maring pasar tuku wortel. Men keton ana ijone, ana ungune kan wulung. Nikone napa? Tebune sing wulung ana ijone, ana ungune kaya warnane anggur, ana ungune, ana ijone, ana kuninge gedang, ana kuning, ana ijo, ana oren Mas men keton seria padang. Ya, napa? Ya itu wujude napa, Bu? Portel dadi sogine citing dicelup namaring gedebok jelup men keton ceria padang kaya padang pikire sing duwe omah lantaran wortel. Wortel kuwi oh berarti dongane ana telu ya Mas, telu gedang tebu wortel. Maknane apa? Mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang, aku wis mantep ayo mlebu wortel sawise awur padha untel-untel. Aja takon untel-untel apa lah.
maknane untel-untel adalah sawise campur serangka prabedane wis ora ana bedane antarane mertua karo mantu. Mertua ya wong tuane dhewek, mantu ya anake dhewek. Jenenge benikah NIKAH N jare puring N numu ya nuku, nuku ya numu N cerek. I ibumu ya ibuku, ibuku ya ibumu. Iya sih. I apa mening? Ka apa ka? Katokku. Karepku ya karepmu, karepmu ya karepku. N I K A anakku ya anakmu, anakmu ya anakku. Hasilnya apa? Ha, hasilku ya hasilmu, hasilmu ya hasilku. Mien nek saiki hasilmu ya hasilku, hasilku ya hasilku. Lah mulane ana telu tembang, tembung, lambang. Lambange wau, tembunge ya tembunge apalah, tembange ketika pengantin kakung rawu arep nemoni pengantin putri kan gendinge terserah ana nganggo gending pepasihan, ana nganggo gending ibu pertiwi dan sebagainya jejer pengantin. Biasane langgaman teka pengantene, wong pengantin anu pinter, pinter nembang, anu dalang sih pengantin lanang. Pengantin lanang teka set. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo nimas nalekane nandang susah sapa sing ngancani. Desemono aku tetap tresno lan tetap setia yo nimas turung nate gawe gelo lan gawe kuciwo ning saiki bareng mukti kowe konjur malang lali marang aku sithik-sithik kowe nesu terus ngajak ana sing ngajak padu ana sing ngajak turu bareng wis karep-karep lah ngono. Apa kowe pancen ra kelingan jamane ndek biyen yo nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Dorong ding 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 toreng pengantin teka dan sebagainya dan sebagainya. Doa ada seperti itu. Ono dungo yang dilafalkan Allahumma ya Allah Rabbi du Gusti, doa yang dilafalkan. Nomor dua, doa yang ditafaulkan dengan benda. Jangan kaget perkara japa serana tapa sandangane wong Jawa. Wong Jawa mulane kula matur aja ilang jawane. Mulane siji kon pada ndonga, loro kon pada usaha, nomor telu kon pada puasa, kon pada tirakat. Usaha benteng lahir, tirakat benteng batin. Sing nomor papate sodako benteng sosial. Niki resep sugih jarene wong sing kadung sugih, wong sing sugih dari nol karena betah melek, karena betah kencot, karena betah priatin. Ndonga, oh ternyata ndonga awale, ndonga sawise ndonga kon pada usaha benteng lahir. Sawise usaha ora mung mandek rong perkara tok, kon pada puasa benteng batin. Sawise benteng batin kon benteng sosial, sodako. Ora ana sejarahe wong seneng nyahnyo sodako dadi melarate, ora ana sejarahe. Al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas khairun luwi utama luwi apik daripada tangan di bawah. As-sakhi qoribun minallah qoribun minal jannah,
ba'idun minanar. Wong sing dermawan kaya masyarakat Puring, wong sing dermawan kaya masyarakat Tambak Mulya, insyaallah qoribun minallah, dekat dengan Allah, ba'idun minanar, atau sekang neraka. Allahumma. Tapi al-bakhil, wong sing bakhil, wong sing medhit, wong sing pelit, wong sing kumet. Qoribun minanar, ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minanas. Wong sing pelit, wong sing bakhil, qoribun minanar, dekat dengan neraka. Na'udzubillahimin. Contohnya adalah para sahabat mulane nyontun jeng Nabi kabotan sing manten perek saja. Nyontoh sahabat sinten? Abdurrahman bin Auf adalah orang sugih, wong sing banget ing sugih, tapi beliau takut kesugihan ya ora dadi, kemelaratan ya ora dadi, kesugihan ya ora dadi, kemelaratan ya ora dadi, kemelaratan ora dadi, ora dadi. Wong nyatane melarat pangkal dari kafir, nyatane nek melarating melarat, kadangkala nek imane ora kuat, gampang diiming-imingi karo banda. Keh banda, keh sembako lebu ngene ya, keh pan semaga kau dadi keh ya. Nah mulane kue kenang apa, ayo ra-ora nekon pada kecukupan orang guru sugih, orang guru blegedu banda tunya mboten, tapi kecukupan nggo sembahyang cukup, nggo ngaji cukup, nggo mangkat kaji cukup, alhamdulillah. Kau nyekolah na bocah cukup, kau mondok na bocah cukup, apa-apa kecukupan. Mergani Gusti Allah zacing maha mencukupi. Amin Allahumma. Siji donga loro usaha telupu wasa. Nomor papate sodako Abdurrahman bin Auf, saking sugiye beliau wedi. Ya Allah, sahabat liane pada mati syahid, tapi nyong ketungkul perkara banda-banda lan banda, nyong wetimbong go hisape kangelan kesuwen, go nyong tinggalan kan jabatir. Kulo kepengin melarat ya Allah, Allah ngijabahi. Waktu itu ana perang, jenenge perang Tabuk. Perang Tabuk menyebabkan sing maune kurma-kurma pada wah mateng, tapi karena umat Kanjeng Nabi, sahabat Kanjeng Nabi ngurusi perang Tabuk, akhirnya orang koper ngurusi kurma, akibatnya kurmane bosok kabeh. Abdurrahman ya seneng-senenge apa? Ya Allah, mungkin ini jalan ninja saya untuk ben supaya memberikan bantuan, memberikan sedekah kepada sahabat yang mengalami kerugian. Separuh bandane Abdurrahman bin Auf untuk membeli kurma bosok. Kan takon, "Lho, kurma bosok ditoko ning nggo apa?" Ya turang nggo apa, nggo ditumpuk tok. Wong nggo ganti rugi tok. Men bandane metu nggo tuku kurma bosok, men sahabat liyane padha ora rugi, syukur-syukur bat bate gara-gara ngurusi perang Tabuk. Tapi apa yang terjadi? Negeri Yaman mengalami pagebluk, esok meriang sore mati, sore meriang esok mati. Raja Yaman bingung, bilulungan, akhirnya takon karo tabib, kudu ono penangkale. Penangkale nopo? Yaitu vaksin. Vaksine kang bakteri baik, asale kang kurma bosok. Akhirnya ngutus wong-wong Yaman kuwi bawahane, ana golek tanah, pira regane ora usah bingung, tukunan ini demi kepentingan negara, demi kepentingan masyarakat. Lho, akhirnya goleki ndi wong sing duwe kurma bosok, takon-takon ora ana sing duwe, takon-takon langka sing duwe. Lah ana wong ngomong, "Kae Abdurrahman bin Auf wingi nembe tuku kurma atusan ton, sahabat liya dituku ning kabeh kurma bu suke." Takon maring Abdurrahman, "Mas Abdurrahman, apa jenengan duwe kurma bosok?" "Nggih wonten." "Apa jawabane?" "Gelem ora gelem, bisa ora bisa, kurmane bosoke jenengan tak toko, pri pira regane tuku?" "Dikalikan 7 kali lipat." Akhirnya Abdurrahman ora sida mlarat, tambah sugi, barokah seneng sodako. Tapi sing medit betitil bakhil dadi melarat, malah mati ini mengenaskan, malah pirang-pirang contohnya diantaranya ono jenenge Korun, ono cara pewayangan ya jenenge Prabu Dasamuka. Mulane Dasamuka tangane mung siji tok, sing siji nang jero sak. Lho kan siji, siji nggung reok, siji nggung nampani. Siji nggung ngene, pajek ngene. Ngene, mari awe mari nyong ngene. Lah tangan siji kuwajan jaluk.
Gue nyong. Kan kayak gue cara bahasane. Mulane sumbare apa dasamuka. Yo bandaku, yo tunyaku, yo bandaku, yo ngamal-ngamalku dewe. Kan begitu. Prabu dasa muka sing si jenggung reok, sing si jenggung lebok na si jenggung reok. Kajen jaluk, gue nyong. Dan iku mulane mati ini mengenaskan. Akhirnya dia tidak bisa menikmati harta bendanya. Sibuk ngumpulna tapi mati di antara banda dunia ini deh. Dewek na'udzubillahimin. Banda penting bu, kula matur. Harta niku penting. Sembayang ya butuh banda. Nopo satrul aurat. Kita tumbas kain go nutup aurat. Wong nyatane ben sholat esah. Sholat tertutup auratnya. Ibu ni tumbas mukena ya karo banda. Bapak tumbas sarung ya karo banda karo dunya. Iya. Jenengan gawe umah ya karo banda. Jenengan bisa pintar Quran ya karo banda. Ngajingan na ngajingene, mondongan na mondongene ya sangune banda. Karena banda penting, pentingnya banda sebagai alat. Diling-eling, alat. Nek alat didatengna tujuan, bahaya. Banda digawa mati apabila dituker. Duit digawa mati apabila dituker dengan mata uang akhirat. Napa niku? Sedekah jariyah, ilmu manfaat mencetak waladin solihin. Yad'ula barokai duwe banda kenanggo ngamal jariyah, barokai duwe banda kenanggo mulang, barokai banda kita duwe ilmu kita mulang ilmu manfaat, barokai duwe banda mondok na bocah, ngajek na bocah, menitip na bocah lantaran banda kue penting, tapi pentingnya hanya sebatas alat mencapai tujuan masyarakat puring adalah selamat dunyane, selamat akhirate, mulia dunyane, mulia akhirate, bahagia dunyane, bahagia akhirate, buktine robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil. Semoga muka barokah solawatan mencetak di puring anak sing soleh soleha Allahumma. Barokah cinta karo kanjeng Nabi. Barokah hormat wios dalem baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Nada ini nada anu mas niku biasa ya. Sing kaping telu ase ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur kok gawe becik kaping telu ing bocah kok marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab rangawurane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ing syariat kang ngati inale sane alus ngendikane kapindho mulyane ing wong tuane kang ngati inale sane alus ngendikane kapindho Allah, yeah.
Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi barokah mulut barokah Rabiul Awal muga-muga keberkahan keberkahan menika dados kesenangan kita sedaya istiqomah ibadah rejeki sing kathah berkah Allahumma Al Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikiyawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Aturan pembawa acara untuk memberikan waktunya Mbah Yai pungkasan mimpin donga. Mas nggih? Dalam. Pripun, Pak? Nggih Mbah Yai nggih? Panitiane pundi, Pak? Langsung mawon. Adulah. Panitiane menghilang dari lain. Nggih. Mengirang dari lain lagi pada nyepakan panganan. Madang-madang. Eh, alhamdulillah semoga ndonga kula ndonga jenengan ngamini mergani donga tiyang kathah al-ikhlasu ruhul ibadah barokah ndonga kan lantaran ikhlas dijabah kali Allah Allahumma. Donga niku lorong landhep dongane jenengan sing langkung-langkung landhep Allahumma. Amin ya Allah.
Amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Monggo sarang amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin, Rabbana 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 Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Muga-muga berkah, selamat, manfaat dunia akhirat. Allahumma. Allahumma. Lepat kula pangapunten nggih, Bu nggih. Nggih Pak nggih. Semoga-moga bejah mulya selamat dunia akhirat. Lepat kula pangapunten matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala ali sayyidina Muhammad ya rabbi sallallahu alaihi.